ketep muga enggak ketuk enggak cetek apa kan cetek muga mudiro coba cobaan pas naik tangga lo sakmono kok enggak kelep coba nyemplung enggak kelep coba nyemplung nih lo enggak kelep lo sak pundak wes enggak kelep pinggir nang pinggir aku tak gombe iki lah anak kecane lah kowe gocan wesi kowe lah gocan wesi nyemplung mbak renang no renang ngono